Iya. Dia mulai pecah gitu. Biasa. Usang. Ya uang nang ngisor loh. Salah. Ini motor baru. Cekali setir ya. Nah, ini jenenge mekanik tenanan iki. Sekarang suaranya kerasa ya. Ngisor dhuwur apa sih diganti? Iya tetap iya nggak luar pasang. Terus nyopotnya berapa kita tarik dari subsidi apa kan? Terserah. Sih loh. Emang dua deset kena 12 nang. Ngisor kena. Yang penting bisa iya. Apa setir yang jero sing dicopot? Dorong ngisor terus om. Aku ora kualikane. Oh mentok. Nah. Nah, di situ kudune loh nglungguh. Lah iya. Ya tarik. Nah, Iki wis diwarai. berarti kudu ndur di situ kemudian kok videone. Kita diduduk apa nganggo apa? Crash. Dipres? Suwen temen tutup. Ya wis duduk bae. Orang aku bertanya-tanya kok keluhannya apa? Untungnya kurang bagian. Ini cara nyopotnya cuma di Nah, dorong kayak ditekan gini ya, gitu. Bro. Iya, nanti Jangan keluar diketok-ketok sendiri. ya, Bro. Nggak boleh. Wah, Di mana nih? wis metu. Eh? Wis metu. Terus keberapa metune? Kita dicopot karo tang. Tangnya sih. Itu nyuruh kuat loh. Ya tang iki. Bukan. Dino ada video sih. Udah jadi, Bro. Tapi makanya yang jadi pertanyaan aku mau karena iki kan apa ya, satu bagian sing seolah-olah kayak orang mungkin kena metu salah sejenis ya gitu loh. Berarti Lambo makanya nengkat mau mikir. nah kan mikir akhirnya Cara wong bodoh kan kita dipegang kayak gini ya. Ya, Bok. Cocok mana ya? Enggak apa-apa. Nggak Ikhlas. apa-apa. Ikhlas. Pasti punya bangsa. ini bang. Tapi wis kae jane lho. Iya. Nah. Ya muter kok sing iki. Nah. Mau sing ana kancingane ndi? Ya anak kabeh. Duduk maning Ya wis muter lho jane. Rusak. Nambah ora? Nambah. Rusak. Sentang apa nyambar? Wis Ya. gitu. Masih Oke, ucul ucul. kayak dokter seperti maksudnya. Ya gue nutupnya ngasih ucul. Ucul kepriye wong ki ucul. Dan sebelahnya nih yang enggak ada. Ki wis ucul wis lepas. Urung lah. Wis, Bro. Ki lho. Ya. Oh, dilebokna maning. Kene dok. Kene Bukan dok. AC bisa ngek kayak gue loh. Berarti istilahnya. Ya. Bisa jempeng. Lebok namanya ngesepan. Kene Bisa. dok maksudnya. Dreamy. Ya. Nek ora iki sing ditutup kene lho. Ki kan nek carry nang kene. Apa nih? Kene sing mlebu ngana ndorong as. Kene mbok. Kene ndorong ngana. Tapi jadi kene sing ditutup. Oh, Ngene kegedean kok cara aku ki malah apa nek tange.
Udah cek lagi ya cepet ya. Oh. Sompel kok. Apa nih? Angger kira sompel kayaknya ora tayang. Ya. Jadi rusak ya nang kene. Ya memang Harap diganti. Oke nggak pakai ngurus tekan gini. Terus kita duduk maning bok. ora di kedrukna bae to li bablas ini. Kedrukna ning ndi maksudnya? Ini. Nah, Kayak wedok. Iya. Ya ora mungkin. Itu mending duduk maning. Engko digawe kayak kowe maning. oh iya. Ruwet katanya. Sudah lah. Kondisi apa nih? Ini kayak ramah aku. Salatnya rusak kayak gue kalau enak katanya. Ini sih. Ini pada baik sih. Iya. Apa ya? Siap. Wih, Jakarta nggak, Jakarta. Sikilnya sing kuat ya. Wah, Maning kan. Apa nih? Dipetik. waterpon pengen. Pedang. Wah. Sih. Orang setik. Duduk mana apa? Untuk mana ya? Tutak tutuk. Yes. Nah, jadi dah gue langsung look. Nah. Gue beda duduk gini gitu. Pusi lah yang berat. Ya, Kira bisa ngancing ya? Gak bisa. Oh pantas. Terus nguduk rika berarti. Harus duduk gue ini duduk orang kayak mau loh. Nah, Cedera udah. Early. Ini nih nyobain nih. Ini nembe ngisor. madepnya apa bang kok? Oh, dek anu loh. Silangannya udah sit. Iya. Silangannya mungkin kayak posisi gini. aja gue enak. Apa kayak gini? Nah, iya, Yo. Ada buah aja lah. Ada baik. Serius? Yo ora. Beda. Oh, mau nyopot bote beda eling-eling. Mau kan yang nyopot bote kayak gini. Kang dhuwur loh. Ki dhuwur ya? Jelang bayang kan? Juta kerolas. Sing dhuwur ki dawa, sing isor Iya pendek. kan dulu. Lah dhuwur mau nyong ki kayak gini. Monyong. Mau. Kayak mereka kan. Lari kang isor mau kayak gini kan. Iya. Nah, yang mau dhuwur kayak gini. Iya. Terus temu. Sing kudu dititik iki sing kiyene malah AC malah ora kiyene. Karo to gawe kaya ngono nek misalnya posisine dadi kaya ngene yo Lah kan ora kene. ketemu. Ya siki sih anak kiye nek engko ki Nek os bebas, AC bebas. Udah baik. Ayo, Tengah apa kena? copot ke we. Tangannya Mas pegel. Oh, iya pak. Iya. Terserah Rika lah. Iya, ini nak gadak apa? Kayak tang rumput. Belum nebu loh. Kuwe lah dunggahna lah. Dorong. Nah, Copet. Jaru-jare kepenak apa paket monyong? cilikna ya. Paling copet. Gini. Lah kuwi malah digedhekna apa? Dorong. Klok. Nah, maksudnya kayak gue tok. Oke, tangannya lebih. Nah, kurang gede ya udah nih. Kurang.
Mengerti ki mekanik diajari, nganu kunci tok diajari. Orang mau bacan. Dia kencangnya mana? Nah, sana Duduk bae apa ya? duduk bae lah, mau ora oleh harus duduk. Sih. Lah gue copot kok. Ya juga bisa ya. Iya. Tapi ora bisa tetep. Tapi nggak bisa. Anu kalau jenenge. Mentok. Hubungannya di sini. Iya, Jadi ya kayak mau. Isu kok kita copot sih bisa ya. apa nih? Tekek. Kepriwe maksudnya? Tetap kembali kayak dulu. Terus baik. Mana? Terus Kurang ya? pol kayak mau. Aja rosa-rosa. Kirang sing ora kudu rosa dirosani. Nah, wes. Wis. Masih kurang sidik. Kurang? Jajal. Nah, wes. Sidik banget. Karate metu dhisik sih dadi. Ya, Dia mlebu dhisik ning karete metu. Maksudnya priwe? Ki mlebu mana? Karate ndi, Bro? Kae. Ya ora bisa iki cak gemblung tenan. Jan. Karate iki metu dhisik Soek bae. Nek iki ora Tetet. disowek maksude. Mbok tangane nyong sing keencus malah priwe jauh. Untuk seperti manis sih. Iyalah kan. Ngarah sing angel sih. Iya, dene ala temen ya. Untuk seperti manis. Ana wes sine. Meow. Meow. Tetep burung ya. Meow. Set. Saya dudukan dik. Betul ya. Ora usah karo iki nang alas. Iki duduk bae. Apa kudu karo kene? Iya, Iyalah. Ah, wis. Wis apaan ya? Ya mau wis. Duduk. Saya kurang lah. Untuk maning bayar pemimpin telu, Cirondo. Sunatullah ya. Langsung dadi nang siji. Sana kok. Kayaknya gigi rusak sih. Nah, ya. Iya. Kang jarak kayak gini. Nah. Aduh. Terus kayak pasang di situ, ya. Lebar. Priwe. Nah, feten dilan ya, feten. Ki fete sih akeh kok. Ki padha bae mbok ngisor dhuwur. Ya penjero Terus bae. ki nang dhisik Terus iki. sing arep ngurus iki apa, Dik? Kembali Krisna Tanis. Krisnatal. Marilah. Terus. kopokmu. Wis lah. Terus kepriwe? Coba di sini. kene untuk wadahnya deh ya, nanya. Dia ada Buat mana ini kirim cuman? bangun mau pada perudul. Nah, kuwe maksud. Oke, Bukannya iya kita yang lo. goblok ya. Oh iya kita goblok Bang, Bar. Goblok. Bicaranya siji. Oh karena urung teleponi kae sih Dean. Ya ora lah. Suruh ngembang maksudnya. Kembali. Ya bener kok kuali kepriwe, kuali kerika. Kini disit maksudnya sing telepon. Ki mau kok Kang jaba. Kondisi kita tukar kondisi. Seret. Bukan seret hemok. Iki sampe iki. Ya, seret.
Ki mlebonane kon jaba. Iya. Nah, ya sing kiri. Edit AC. AC. Nah, kita lepas. Stop ini. Jangan sih kayak ganjel piring bambu ini. Kucul loh. Kupuk bambu suka dukaku. Sing seret bae mau. Seret. Ora, ki ora seret. Sama. Masalahnya ngetok lagi maning angel. Sing seret kan mau sing. Duh. Nyaruat. Repotnya nek bengkel ditunggani sing duwe iki. Berat. Ngerti ini. Kayak bae. Nah. Kan seret. Nah, kan seret. Ndang mending. Kok bisa ya? Bisa apa? Bisa gila. Iya. Aduh. Pelan-pelan aja. Enak men kan. Sip garis ini. Burung lebu gue Apaan nih? sampai mentok. Kuncian yang mau. Ki mentok ya sing kalah ki engko. Itu kunci desit Kunci karo apa? battle. Ya jare ora ana. Aku priwe betul le. Ini nih gue di peot nada kang kana di polna Ya. terus kencang. Kepriwe? Ya emang kira-kira ada yang timbul ya lah dilukai. Angel ki bahasane. Angel ya. Sing lukai kepriwe maksudnya? Itu ya apa? Jadi kelas ya. Ya kene nyong iki ngomong kalau sing duwe motor. Wis, Ini ganjel. ganjel ya wis ya. Iya. Ora. Ganjel. Bisa nemu temen ya. Mesinnya maksudnya. Iya. Ada oplok-oplok. Wis lah, wis luka loh. Jadi bola. Gawe kayaknya sing angel. Gawe kunciane. Tapi cara aku ora perlu dikunci biar apa-apa loh cara aku. Karena ini kan saling berkaitan. Ya kan? Jadi menurutku sih orang mungkin sampai ucul kayak gue orang mungkin. Bisa. Bisa, Pak. Itu sing dhuwur kok, kon dhuwur kayak gue. Ki ngisor. Ki ngisor. Kon dhuwur. Kira tulisannya kayak 06. Indoor. Kan dhuwur. Iya, Pak. Jadi kayak gitu ya. Kan mau batu nang kene. Mau kayak gitu. Iya. Iya, bener kayak gini. Ora kayak kualik. Ya ora. Gue mulai nang buri. Ora mau nutup puter mundur. Bentar mau lah. Iya kan. Jadi kan nyopot rere ya. Iya. Yang pertama bro kayak gitu. Iya, berarti kan Nah, habis kayak kayak gue. gini. Walik. Nah, iya. Sih jenenge bolak balik tadi. Serius sih gue. Ki nyopotnya kang lor mau. Lah nyong ki mau posisi nang kidul terus tak puter ndur. Terus mereka muter ngalor. Iya. Ki mlebune yang kombo kang njaba. Oh iya, ding lalu. Sorry, Bro. Udah seberang. Coklatan deh, coklatnya.
Dengan temen ya. Apa kudu tak ngenekke? Ora kene dadi anteng banget. Duh enak. Kira-kira program apa ora iki lho. Nah ini dikunci. Duduk jalan-jalan. Tik tik tik. Oh. Stick mana? Wes garing kunci ki. Wes garing kuncian.